Gandeng kebadongan mau ada seleksi damel perangkat kekosongan ada 3 yaitu kadus 2 maksudnya 2 kadus nih mas, 2 kadus dan 1 kasih pemerintahan mbok pilih badhe minat monggo sami daftar sistemnya mereka dites tertulis saged komputer saged wawancara saged pidato dan saged administrasi monggo sing berminat mangke barwayangan badhe bentuk panitia sekitar Juli meniko pembentukan panitia mok menawa beja keterima sing dadekna udu lurae udu carike udu kaduse udu panitiane ning sing bener-bener kriteriane masuk. Tepuk tangan untuk Kebadongan monggo yang berminat utamane warga masyarakat Kebadongan nggih. Oh nggih. Berarti kalau luar desa mboten pareng nggih. Pareng mboten iki Pak dari luar desa. Oh boleh sekarang Pak, ada aturannya ya sudah boleh. Oh yang berarti kayak online sih Ki? Aduh itu nggih. Oh nyong malah nembe ngerti ki lho. Sing penting tesnya bisa lulus. Oh. Nggih. Wawancara segalanya ya memenuhi kriteria lah nggih. Oh malah zaman siki malah kayak niku nggih Mbak. Nggih leres. Umpama penayagan dilalanjas pen dadi kadus nang kene umpamane dites bisa ora apa-apa. Kalau masih wilayah kabupaten kayaknya. Oh, satu kabupaten. Iya. Sip. Iya. Mugi sedaya tansah pinaringan berkah, Mbak. Amin. Niki wonten pamundutan jarum-jarum sing kades Tanggulangin. Nggih. Bapak Kasimin pepunden kula, Pak. Nggih. Kok nggih badhe wayangan kapan, Pak? Apa syukuran koperasi Desa Merah Putih ora apa-apa, Pak? Sakit. Jane anggere anu sing gawe kaya, Koperasi Merah Putih wayangan kabeh kayane. Amin. Amin. Oh, dadi wayangan. Cocok ya Pak Kades ya? Cocok nih ditunggu pokoknya tanggal. Nanggap Sekar Bima bae Pak sing nonton akeh, Pak. Iya. Ki wong maneh. Sing ana nyong. Sing ana sikuse, Pak. Ana ayu. Nur Sekar Bima sing ditanggap jere bakule pada laris, Pak. Amin. Jadi nanggap wayang siki ki kena nggo mengentaskan UMKM dadi UMKM pada laris. Amin. Sore nyong mau be keliling nyong niliki bakul soto. Larisi, Mbok. Larisi bakul gembus. Cara kene apa? Enggeng apa, Pak? Nopo? Golak. Golake sapa? Golake bakule lah. Oh iya, kelalen. Golake kakine. Iya. Ki nyontek macan disit ya. Boleh. Nggih, niki saking Budewan ngersakna lagune wonten Denok atau Negoro Angin. Cakep. Siap. Mungkin dari panitia mungkin ada pamundutan boleh. Monggo. Niki juga masih ada lagi dari Mas apa ki? Botak apa? Dobrak nih, dobrak sarut, grup batok, MSB. Gerobak seret, Mbok. Kowe ngerti gerobak? Oh, iya ngerti gerobak, ngerti sing Sing didol. geret dadi gerobak seret. Oh, teneng. Dobrak. Teneng iki kan ngerti. Wong nyung ben kan dolanan gerobak. Iya. Nyung ben angger gerobak disuruh kok baline nunggang. Iku seneng ben gawani batan nyung. Batade sapa? Batane Sapari. Minta lagune wonten Mister Mendem Lungi Tinggal Asmoro kagem Bapak Haji Sarjan Sugeng midhangetaken. Nggih, matur nuwun. Boleh. Sing pundi mangga? Ben kepenak urutane saking Denok bablas jarum-jarum. Ayo ben kepenak ditabuhi. Ayo Mas. Denoke. Spesial buat Ibu Dewan. Monggo Ibu Dewan. Matur nuwun berkahipun. Amin. Semakin di hati. Sayangku sing Penggemar Mbak Sikus, Bos Artin, Bos Marto, Kisami Meriksani saking Banyumas. Ayo melompat ke bawah, ben bebas seneng itu.
ya ya ya. Sing tenang ya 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 ojo kurati sayang kuning kowe ra iso diseti ora Kereot monggo tetok. ora bakal Tur foto mahati mulya. Yoi. Sahabat Bro Dewan. Yoi. Iya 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 iya. Ora bakal cukup lautan manusia ukir endah ayu kaya bidadari mungkin iso ante ewonan lagu dari daging gedene rasa sayangku oleh tekan cukup lautan manusia ukir endah ayu kaya bidadari iso antek kebunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku mungkin iso antek Ablase jarum, jarum. lagu